Kula iki mesti terakhir. Sampeyan kok lungguh kono te yu. Bapak Ibu ingkang kula hormati, bulan ini adalah bulan Agustus. Bagi bangsa ini bulan Agustus termasuk istimewa, mulia, bersejarah. Karena atas berkat rahmat Allah di bulan ini bangsa Indonesia memperoleh kemerdekaan. Wau dinyanyekne lagu Indonesia Raya, lajeng 17 Agustus. Jane sing kula enteni bendera merah putih. Karena saiki ning Indonesia rame gawe koperasi merah putih. Jadi jane lagune sing pas ya bendera merah putih. Mengke bar niku terus Mars MBG. Enek apa ora Mars MBG? Sayyidina Ali memberikan 5 pesan dateng kula karo panjenengan. Salah satu pesan dari Sayyidina Ali itu berhubungan kalih kemerdekaan. Pesan yang pertama, la hurriyata illa biddin. Pesan yang kedua, la dina illa bil jamaah. Pesan yang ketiga, la jama'ata illa bil imarah. Pesan yang keempat, la imarata illa bit ta'ah. Pesan yang kelima, la ta'ata illa bil ilm, illa bil ilmi. Pesan yang pertama, la hurriyata illa biddin. Ora eneng aran merdeka kejaba kelawan netepi perintah agama. Dawuhe Sayyidina Ali, sing diarani merdeka niku nglakoni perintah agama. Lek enek wong urip ning donya kok ora ngibadah, ora nglakoni perintah agama, berarti wong kuwi durung merdeka. Sing diarani wong merdeka niku wong sing ning donya nglakoni ibadah. Mergo wong lek ora ibadah berarti sik dijajah karo nafsune, sik dijajah karo setan. Ngono lho yu. Berarti sampean dalu niki merdeka mergo nglakoni ibadah. Jadi sing diarani merdeka ki jan nglakoni ibadah kuwi. Mula lek enek wong kok ora salat, berarti kuwi durung merdeka. Nyapa oya? Enek ngene wong sing ora nyolat. Oh berarti jek dijajah, durung merdeka. Ngono lho. Hei. Jadi melu istighosah ki berarti merdeka. Lho dijajah Gusti Allah mboten. Awake dhewe ki urip donya dadi makhluk kudu manut karo Khalik. Ketika kita berada di alam roh, kita sudah berjanji kepada Allah. Alastu birabbikum, ditakoni. Aku ki ora ya pangeranmu to? Nggih Gusti. Jadi awake dhewe iki jane awit ning alam roh wis berjanji untuk beribadah kepada Allah. Jadi wong nyaur utang ora dijajah, wong nyaur utang kok dijajah lho. Ngibadah niku nuruti karepe Gusti. Ah, sing diarani merdeka ki yang ngene iki yu. Salat, zakat, Ramadan, poso, sugih gelem kaji niku jenenge merdeka. Malam ketika Kanjeng Nabi selesai perang, Kanjeng Nabi dawuh awake dhewe iki lho, mari ngadepi perang cilik, bakale ngadepi perang gede, ya kuwi perang melawan hawa. Berarti lek wong ki jek ngapunten, jek kalah karo hawa nafsune, berarti jek durung merdeka. Ayo awake dhewe ngibadah sebagai bentuk mengisi kemerdekaan. Pesan yang kedua ini, pesan yang pertama ini punya kesimpulan lagi. Ora diarani nasakuri kemerdekaan kejaba kelawan nglakoni ibadah. Diling-iling. Iki 17 Agustus itu bulan kemerdekaan. Sampeyan lek nasakuri kemerdekaan niku pesene Sayyidina Ali harus bil ibadah. Malam 17. Nang masjid, nang musola, bareng-bareng tahlil, nahlili para pahlawan. Iki lho sing darani syukur kemerdekaan. Gawa berkat nang masjid, nang musola, nasakuri kemerdekaan, ya iki sing darani syukur. Jadi syukur kemerdekaan itu harus dilakukan dengan ibadah. Syukur kok karung hu a oh a hu. Nah, kuwi syukur apa kufur? Oh ah. Dieling-eling, nasakuri kemerdekaan itu dengan ibadah. Oh, ayo nasakuri kemerdekaan dienekne olahraga, apa lomba bal-balan, apa lomba baris berbaris, itu olahraga dan olahraga itu perintah agama. Ayo lomba balapan karung. Ayo lomba balapan nglebokne dom ning apa? Nglebokne dom ning botol. Boleh, itu nasakuri kemerdekaan kok ai ai. Sanggup nggih malam 17 tahlilan, nasakuri kemerdekaan dengan khotmil Qur, nasakuri kemerdekaan dengan istighosa? Ki lho sing dikarepne Sayyidina Ali. Lah nyapa to? Pancen kemerdekaan itu atas berkat rahmat Allah, tapi wasilahe para pejuang lho. Pejuang itu akan menangis ketika mereka mempertahankan negara ini, ngapunten, tapi diisi dengan kemaksiatan. Kanjeng Nabi dawuh, tu'radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Barang-barang sing ning donya ki diketokne ngene wong-wong sing wis mati. Pahlawan ki ngerti lho. Lek awake dhewe nasakuri kemerdekaan dengan ibadah, fa in ra'au hasanan farihu. Kok para pahlawan eruh wong-wong nasakuri kemerdekaan dengan ibadah, farihu, mereka gembira. Duh, wong ning alam kubur roh awake dhewe lho, Bu. Wong kono roh kene, kene gak roh. Jenengan ki lek ndelok TV roh Raffi Ahmad, Raffi Ahmad gak roh kene. Sampeyan ki lek ndelok TV roh ta Raffi Ahmad? Tapi Raffi Ahmad roh kene apa ora? Mboten. Kono roh kene, kene gak roh. Lah, ketika kono roh kene, mereka memperjuangkan negara ini dengan mempertaruhkan jiwa dan raga. Kok ning kene enek khatmil Quran, kok ning kene enek istighosah, kok ning kene enek sedekahan, farihu, mereka gembira. Ketika mereka para pahlawan anak bangsa nasakuri kemerdekaan dengan bentuk kemaksiatan, mereka akan menangis, Pak. Lho, awake dhewe iki iso merdeka iki tinggalane para pejuang lho. Tinggalane para Mula pejuang iki diarani pahlawan. Pahlawan iki saka tembung pahlawan. Eling-eling. Dadi ora pah, tapi jane sing bener iki pahala. Dalam tataran bahasa Indonesia, akhiran wan ki maknane akeh. Jutawan akeh jutane, ya ta? Karyawan akeh karyane, wartawan oleh akeh wartane. Wan iki akhiran wan iki akhire akeh. Taiwan Taiwan oke. Lah, orang yang telah meninggal memperjuangkan negara ini diarani pahlawan, wong sing akeh pahala. Kula nate matur teng panjenengan, wong urip ki butuh tinggalan. Karena dalam Al-Qur'an didhawuhne, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa athara. Aku ki sing nguripi wong-wong sing wis mati. Aku ki sing bales kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan. Ora mek kebaikane tok sing diwales, wa asarahum, lan tinggalan-tinggalane. Ini bangsa ini merdeka ki mergo tinggalane para pahlawan. Mula ojo sampai diisi dengan kemaksiatan. Lah, winginane enek nasakuri kemerdekaan, lha kok joget ki dik ning ngarep kuburan lho. Lho, niki tenanan. Oh, ah, oh, ah. Lah, kok ning kuburan iki? Ya Allah, ndane leh nangis. Oh, ah. Lho, saiki malah enek-enek diamanati kon ngopeni negara, para pahlawan memperjuangkan negara ini. Lah, kok dikhianati dengan korupsi toh? Nauzubillah. Sing dadi pejabat sampean iki penak ora melu berjuang. Diamanahi kon ngopeni negara, aja korupsi. Itu pengkhianat. Mula kula setuju karo Pak Mahfud MD. Lek enek pejabat korupsi, Masya Allah, sakniki niku enek lho korupsi masuk 75 kilo iki lho. Lha kok MBG iki lho kok dikorupsi to, la ilaha illallah. Ini kadang-kadang MBG niku ya kula pikir, wong jane nilaine panganan niku jane paling mek 15.000, 20.000 paling nggih. Sing diaturne putrane jenengan iki cara didolno 20.000 payu niku. Mboten payu. Sing diwehne putrane jenengan ki cara didol 20.000 gak payu. 15, 15. Lah kok nuwi iki men to? Pinten? Wis ge gampang 10 nggih. Wis ge gampang 15 e. Mosok nak payu. Sampeyan cara dikongkon nuku ngoten niku 15 nak 6. Niku jane cara gawe 15, anak jenengan ki sedina berarti oleh dhuwit 30.000 nggih. Asal berapa kali tadi niku? Hah? Satu kali tok. Loh, siang mboten oleh to? La ilaha illallah. Dadi entuk pisan niku. Tapi bedino. Jadi kruse MBG niku 15.000 lah kak gampang. Tapi biaya operasional niku sitok iso 100.000 lho niku. Malih 115. Lah, sing 100 ki nang ndi mlayune? Ya mulek ngene bangsa-bangsa ngono kuwi lho. Lha kuwi jane karuan dilungne mboke nya 15.000 masakno kan yo mening ta. Lah, mangke dipek ya karuan dipek mboke tinimbang dipek pejabat-pejabat sing korupsi kae. Ya ngene iki sing ngeploki ya mergo pengen diwehi kuwi. Lho lah iya to, mek kruse 15.000 ya karuan ditransfer ning ngene ibuke 15, bendina 15 kali 30 wis pira? Lho, kok mau mubeng-mubeng sampe la ilaha illallah, duit sakmono kae. Nggih, lah mlayune ning ndi lho, yutone paham kok. Oh. Nggih napa nggih? Masya Allah, wis negara iki kaya ngeten iki. Wong kadang kula niki ya mikir, jane Indonesia iki wis merdeka apa durung, Masya Allah. Lah, winginane niku enek geger teng Malang ini, enek bendungan. Niku bendungan niku dakane pemerintah. Jenenge BUMN, Badan Usaha Milik. Nah, ngono ki diliwati warga negarane, winginane wis meh ditutup pas tanggal 1 Agustus niku. Ya Allah, kaya bendungan Gampeng liyu. Ya kan sing gawe negara ta. Lah, sing liwat ora ya warga negarane ta. Lah, lek sing liwat warga negarane lah ya wis ta. Wong sing bangun ya nek. Ngono ki jere arep ditutup mergo rusak. Rusake dandanono. Wong pancen sing liwat ya warga negarane, nggih napa nggih? Wong sampeyan nek liwati ya mbayar, wong nyatane motor sampean ki ya enek pajeke, ya apa ora? Wah iya, kadang-kadang Masya Allah wis merdeka tapi koyok ngene, ya Allah. Numpak motor gak nggawa SIM ya ketilang, golek SIM mangele koyo ula kejegur uli, ya Allah. Lho, nuwun sewu, Pak, kula niki ya padha ae kok. Lho, enek ujian golek SIM dalane menggak menggok, sing ning Lamong dalan kuwi ra enek. Cara enek ya dituntun kok. Lho, ngono ki lek pas ujian dituntun ya ora lulus. Wong pas menggak menggok, lho dinaiki. Lah, jalannya sulit, Pak, mosok dinaiki, ndak lulus. Lah, lek dalane angel ora ya dituntun to. Ngono ki lek ujian dituntun ya ora lulus. La ilaha illallah, golek SIM kok koyo ngene angele. Mesti liwat makelar ya. Heeh, ning kene ya ono kuwi. Eh alah. Sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Saiki apa-apa kudu duwe kartu BPJS, lek ora oleh engko repot. Akhirnya melu BPJS, ya Allah, lara rung mari kon mule. Iki jane negara iki wis merdeka apa urung? Ya Allah. Kula ini kadang sampai pengen jadi presiden, ya Allah. Lho nggih lho. Ya Allah. Mulane golek pemimpin itu yang punya hati nurani, Masya Allah, sing gampang duwe mesakne kaya Lurah Lamong kuwi lho. Deloken to wajahe ketok berseri-seri ya. Kula takokne anu Gus, takokne Gus Bet. Iki jenenge marep maju neh. Heeh, tapi renek sing wani musuh iki. Lah nyapa saking apike, la ilaha illallah. Aku pengenane ngaji ning Rembang Kepuh iki lurahe wedok, yo apik ngono kuwi. Tak elemi mulih nyangoni kok. Nyapa to sampean iki? Aku ki cerita. Kuwi lurahe wedok. Ah, lurah wedoke nyangoni lanang kok ora. Bu, sing diarani merdeka niku nglakoni perintahe Allah. Nasakuri kemerdekaan harus dengan bentuk ibadah. Wis muga-muga didongakne ke depan pemimpin bangsa ini pemimpin yang amanah. Didongakne Lamong tambah barokah. Badas Pare tambah barokah. Kediri barokah. Jawa Timur barokah. Indonesia barokah. Pesene Sayyidina Ali yang kedua, la hurriyata illa biddin, ora aran merdeka kejaba nglakoni ibadah. Yang kedua, la dina illa bil jamaah, ora aran nglakoni agama dadi sempurna kejaba kelawan jamaah. Yo yo nglakoni agama aja dhewe, awake dhewe harus berjamaah. Melu NU niku berjamaah, melu istighosah niku berjamaah. Aja nglakoni ibadah dhewe, karena lek awake dhewe nglakoni ibadah dengan berjamaah, engko lek keliru enek sing bener nih. Niku lho penake wong jamaah. Maka Sayyidina Ali pesen, kowe iki lek dadi wong Islam aja mencar saka jamaah, aja dhewe, melu jamaah. Aku tak takon, salat ki sing apik dhewe apa jamaah? Lho, salat ki sing apik jamaah. Lho, kok amplop? Mau sing nyangoni Gus Bet. Ini kanca kula wakrab nih, tapi kalau kula buneh gampang nyangoni. Gus Bet iki lho buneh, mosok lurahe ra beneh. Gus Bet iki beneh ket mbuyen aku rene mesti sangoni. Kuwi Gus Bet. Gus Bet. Gus Bet. Mbah lek lurahe Gus Bet. Ae Pak Lurah batin cangkemmu ngono. Nuwun su lurahe, lurahe nesu. Salat iki apik dhewe apa jamaah? Lho. Dadi dawuh Sayyidina Ali, orang beragama iki aja dhewe. Melu jamaah, melu Nahdlatul Ulama, melu Yamis. Lho, salat jamaah karo dhewe iki beda lho yu. Lah nyak kok nggih. Dirungokne sik to. Lho, nyapa awake dhewe lek salat dikongkon jamaah? Dawuh kitab Kifayatul Atiyah, wong lek salat jamaah sing didelok dhisik imame. Kok imame khusuk dituku jamaah karo Allah, ditebas 27 derajat. Lho iki lho lek wong jamaah. Kok imame gak khusuk? Kat piye imame mboten khusuk? Deloken makmume. Lek enek sitok sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk, tak tebas 27 derajat. Didelok teko lor, nyitok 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 nyitok. Piye kat blas? Masjid ni Lamong. Masjid nyok bet. Lah nyapa nek sing khusuk duka Gusti kabari pantune kepangan wereng. Sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Lho, kok malaikat iki mara ngalih? Lho, nanti kan ajeng kula setip salate. Lah, nyapa? Mboten enten sing khusuk, Gusti. Aja, panggah tulisan 27 derajat. Duh. Kok ngoten, Gusti? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gak ucul teko jamaah, sapa sing mlebu nang jamaah, mlebu nang kasih sayangku. Aja salat dhewe, terutama bapak-bapak jamaah. Jamaah. Diomong kok mek mendelik eh. Jamaah. Bolak-balik tak critakne, sampean percaya to, kayu niku sak kilo payu 5000. Napa enten, Pak Lukman? Enek, syarate sitok, gak pisah karo rambutan. Loh, kayu kelek gak pisah karo rambutan, regane padha karo ram. Kalau ning pasar Pari enek bakul rambutan digantung, sampean takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" "Gangsal ewu." Terus sampean muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule menteleng, sampean ngomong apa kemu? Lho, sak kayune. Lho, kayu ku lek nemplek rambutan regane padha karo ram. Ora trimo kayune yu, pengumuman sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek ram. Aja dhewe. Agama ki dadi sempurna lek dilakoni kanthi berjamaah. Aja dhewe. Pak, jamaah, Pak. Paham kayu-kayu semut-semut kuwi? Kayu kok misah kok rambutan. La ilaha illallah, kok kon nuku diwehne tok moh diguwak ning tong sam. Bolak-balik kula aturne. Wong iki lek salat dhewe resikone abot. Kula nate ngaji kalih Gus Ahsin niki. Niku Gus Ahsin pundi, Tunglur niku ngaji kitab Duratun Nasihin. Nggih Gus Bet barang nggih nate, Mbah Yai Ja'far nggih nate. Teng mriku niku diceritakne Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Ketika jenazah disolati, lah kok obah to. Akhirnya bar salat Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat, udarana taline, jenazah urip meneh, jenazah urip meneh." Akhirnya tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari, dibuka, brak. Kaget toh? Njak ngaji koyo layangan pedot. Ser. Lah, kok dibuka brak, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah, kok jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah, sing obah ula. Bat, golekno kayu, tak gebuke ulane. Ulane ajeng digepuk kali Sayyidina Abu Bakar. Lah, kok iso muni nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Aba Bakrin, lima taqtulunani? Hei Abu Bakar, enten napa jenengan mateni kula? Innallaha amaroni an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula, apa salah jenazah iki kok sliramu diperintah Allah kok nyokot ngrokoti sampai esuk dina kiamat?" Ulane jawab, "Salahe sepele, Sayyidina Abu Bakar." Apa salahe? Niki mbiyen nalikane urip ning Lamong, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki mbiyen nalikane urip ning Lamong bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah, solek mati dicokot. Krungu azan panggah tenguk-tenguk ning emperan gak budal nang masjid, solek mati dicokot. Krungu azan panggah ndelok TV, solek mati dicokot. Bu, benjing jamaah nggih. Lek tanggane gak jamaah panggah lungguh ning emperan aja dilokne ya yu ya. Sampeyan mlaku karo muni ula ula ula. Lek bojomu takon, "Bu, sing ngaji ning istighosahmu sapa lho, Bu?" "Pak Lukman." "Apa judule?" Benjing lek krungu azan subuh bapake cacah digugah, Bu, nggih. Karo dipijeti kentole ya. Subuh ya, subuh jamaah ya. Kok ora tangi munggah nang pupune ya. Subuh ya, subuh jamaah ya. Kok panggah tangi munggah ning bangkekane. Rodok meno ya yu ya. Ula ya, ula. Lah, kok sing wedok njurit lho ya, kok ulamu sing tangi to ya. Pak, niki sing tukang azan subuh teng Masjid Gus Bet rawuh. Tolong sesuk subuhane didelok tambah apa ora. Sandale ditung. Lek sampai ora tambah, bar komat mbengok sing buanter ulo. Niki teng Masjid Lamong spekere enten apa mboten masjide? Tolong didukne ae, timbang wong Lamong akeh sing dikrokoti ula. Bu. Lho, salat ki padha-padha apik jamaah. Lho, tenan. Mangan ki sing apik dhewe apa jamaah? Ayo, mangan ki sing apik dhewe apa jamaah? Mangan ki tibakne lho, sing apik ki ora dhewe, jamaah. Mula wonten kitab Ihya, Imam Ghazali dawuh, dawuhne dawuh sahabat. Kok rodok lali aku. Al ijtima'u 'ala ta'am. Al ijtima'u 'ala ta'am mim makarimil akhlaq. Tandane wong apik niku kena didelok seneng mangan bareng. Wong yang gelek mangan gak tau dhewe, senengane bareng karo kancane, kira diarani wong apik. Nah, nek wong kok nek mangan dhewe, kuwi mesti wong elek mergo cetil. Lho, jagoan ning pos kampling kok wong akeh diluk kok ilang. Kon bro tas madang, wuh, iki elek iki. Sahabat niku mboten nate dahar niku kok dhewe, niku mboten nate. Sahabat niku lek dahar mesti berjamaah. Iku sampai Kanjeng Nabi dawuh, panganan sing apik iki panganan sing akeh tangane. Lho, iki lho. Panganan sing apik panganan sing akeh tang. Mula NU awake dhewe tradisi buka bersama sae. Jenengan ki lek maem aja dhewe. Bu, bapake cah-cah dijak bareng, putrane putune jak bareng. Ibu-ibu ki mangan bareng cik manten anyar tok. Masa wis lawas lho kok karo bapake cah ra tau bareng. Lho, kok sing wedok ndodok ning ngarep luweng. Lho, kok sing lanang ki ning cedeke kandang wedhus to. La ilaha illallah. Tradisikan, biasakan makan bersama. Ngono lho, yu. Kula niki kok pamer mboten, kula niki lek maem mek wong loro ning omah, jarang kula mboten bersamani. Umpama istri kula wis maem dhisik, "Dik, tunggono aku. Sampeyan gak ketang maem tempe tahu, maem bareng aku." Pancen ajarane Kanjeng Nabi ki mangan ki sing apik mboten dhewe. Ngoten lho, Bu. Mula kula sering kali matur, genduren ki apik mergo ni genduren enek mangan bareng. Yasinan kuwi apik mergo ning yasinan enek mangan bareng. Rewang kuwi apik mergo ning rewang enek mangan. Buwuh kuwi apik, becek kuwi apik mergo ning becek enek mangan. Lho. Istighosah ki apik mergo ning istighosah enek mangan. Iki mau di Gus Bet wis enek mangan bareng, iki tak iki enek neh. Marine yo mangan. Duh, apik mangan bareng ki yo. Mula kula sering kali matur, cara yasinan ki sakniki dirubah. Ora usah maca yasin, ora usah zikir, mangan tok lho mening. Duh, cara yasinan kuwi lho, saiki ketuane pengumuman mulai malam Jumat ngajeng yasinane dirubah, mboten usah maos yasin, mboten usah zikir tahlil, mangan tok. Mening akhirnya segone ditokne sing di omah, terus muni, "Monggo sedaya mawon katuran dahar." Mari ngono terus mari mangan, nuwun sewu, malam Jumat ngajeng manganane teng daleme sinten, mening kuwi. Dengen iki enek lho wong muni iki yasinan ra enek dalile. Lho, wong mangan bareng tok wis mening kok. Mula sing durung melu yasinan melu. Kapan jenengan iso mangan bareng karo tangga, dulur, kanca lek ra melu yasinan? Dan mangan bareng itu tradisine, kebiasaane Kanjeng Nabi, kebiasaane para sahabat. Wong sakniki malah enek kok teng Blitar niki yasinane wis ora dikeki mangan. Lho, enten, dadi dirubah. Enek. Anu, nuwun sewu, mulai Jumat ngajeng yasinane mboten usah didungani maem, paling maem ya akhire ya mek ning WC. Anu mawon, sing nampi giliran yasinan kan ngijoli duit mawon. Dadi cara jamaah yasin anggotane wong 30, saiki sego tumpang ki 10.000, sing di omah kon ngijoli dhuwit 300.000, kuwi jarene luwih bermanfaat disedekahne ning masjid tinimbang dipangan, paling akhirnya ya mek ning WC. Niku enten. Akhirnya bolak-balik tak omongi, cara kula niku ndak cocok. Lho, kok ndak cocok? He, lek sir sedekah dhuwit sedekah, aja sedekah panganan kok ijoli. Mergo mangan bareng iki tradisine sahabat. Mula aja dirubah. Hei. Yasinan panggah nyangi ya. Manyang. Manyang. Aja diganti. Ngenten malih unggahan, mriki enten unggahan ajeng Ramadan, namine napa? Megengan. Enten malih megengan wis ora nggo berkat. Lah, nyapa sing nggo berkat kok ngijoli dhuwit neh? Enek neh iki. Ah, berkati paling ya pira lah, 30.000. Wis, wong-wong kon nggo dhuwit 30.000 rene nek gawe tuku keramik lho. Lek sir sedekah dhuwit sedekah, aja sedekah panganan kok ijoli. Krana mangan bareng niku sae. La dina illa bil jamaah. Ora aran agama sempurna kejaba dilakoni karo bareng-bareng. Yo. Yasinan disukani maem nggih. Unggahan nggo berkat nggih. Mula malam 12 Mulud nggo berkat ki sae, mergo engko enek mangan bareng. Malam 17 Rejeb nggo berkat nang masjid, nang musala sae, rejepan ning kono enek mangan. Lho, ya Allah. Mangan bareng niku sae. Nabine Allah ki sing entuk gelar Al Khalil ki sitok. Namine Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim entuk gelar Al Khalil. Mula dijuluki Khalilullah. Nyapa te Nabi Ibrahim iki kok entuk gelar Al Khalil? Jeng Nabi dawuh, mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li it'ami ta'am. Nabi Ibrahim iki dikei gelar Al Khalil mergo seneng sedekah panganan, mergo Nabi Ibrahim iki seneng mangan bareng. Wonten kitab Ihya, Nabi Ibrahim niku mboten nate dahar dhewe, Bu. Lah, ajeng dahar mlaku sak kilo, 2 kilo, 3 kilo, nyapa ngundang tangga, dulur, kanca. Pak, ampun dahar dereng nggen kula. Pak, ampun dahar dereng nggen kula. Pak, ampun dahar dereng nggen kula. Dadi Nabi Ibrahim iki bendina slametan mangan bareng wong 20, wong 60, wong 80, wong 100 biasa. Nabi Ibrahim iki dijuluki gelar Al Khalil mergo senengane mangan. Lho, pancen bener dawuh Sayyidina Ali. Mula Nabi Ibrahim iki daleme lawange papat yo, madhep ngulon enek, ngetan enek, ngalor enek, ngidul enek. Lah, nyapa? Nabi Ibrahim pengen lek pinarak nang bale, lek enek wong liwat eruh dari segala arah. Lek wis eruh dipinarakne, lek wis dipinarakne dijak mangan. Kuwi Nabi Ibrahim, lawange papat. Ora kaya wong lamong, lawange sitok tutup. Ngono cek dikai stiker ngamen. Wonge teko. Wonge kudunge iyeng. Lah, wong pelit cetil kok diketok-ketokne iki lho. Mula usum teng daerah-daerah iki lek enek wong ngamen greng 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 greng, anake mulai, "Bun, Bunda, enten wong ngamen, Bun." Langsung lawange tutup krekep. Terus ibuke tengok-tengok ning gapura ngene iki. Enek sing ngamen arep menggok diomongi, tiange mboten enten. Padahal wonge ya kuwi. Ngono sing ngamen bablas ya wong wedok. Lah, kok ngrasani? Oh alah. Mas, Mas, ra isin nom ngamen. Kaya ngamanjing-manjing nyambut gawe nggih batako apa nguli-nguli bangunan, enom ngamen. Malaikat ning langit krungu, "Ya Allah, yu cangkem ora ngewehi kenyih kowe." Cie jeli bangkiak kapok kowe. Wis ora ngewehi maido. Lha tenan lho, mula sering tak atur nih. Kanjeng Nabi ki dawuh, lek enek wong njaluk, lek enek wong ngamen nggenmu weono. Nggih, mergo nyapa nalikane wong niku sampean wehi kok seneng niku dawuh Kanjeng Nabi, njaluk donga. Dongane mandi. Nggih. Dawuh Kanjeng Nabi, lek enek wong ngamen nggenmu, lek enek wong njaluk nggenmu weono, kok wonge seneng njaluk donga, mandi. Wong mis ki dongane mandi, Pak, lek wis seneng. Jadi nek wong mis to, moro ngene sampean, mu nyak maring aring, nyak maring aring. Bu. Sampean wehi 2000, lho kok marem. Sampean ndang matur, "Mbah, jenengan dongakne anak kula daftar polisi, mugi-mugi kalih Allah diparingi lulus. Mbah, jenengan dongakne anak kula dadi PNS, napa daftar PNS, mugi-mugi diparingi katut." Mandi. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Mula teng Blitar nek kiai pendak duwe masalah niku mesti goleki wong mis. Nyapa? Disedekoi marem njaluk donga. Iki lho tenan. Lho, kula iki nyatakne tenan, kula iki duwe kanca, Bu. Enek 20 tahun ra ketemu. Oh, punjul beliau merantau teng Sulawesi. Sulawesi napa? Oh, Sulawesi. Terus telepon kula, "Aku arep nggenmu, nyapa?" "Oh, aku arep nggenmu." "Heeh, nggenku wong. Tapi aku sik tak mulih sik." "Gak usah, gak usah. Langsung ning nggenku, teko Juanda langsung ning Blitar." Akhirnya teng nggen kula. Lah, umure barakan kula, lah kok urung duwe bojo to. Tak takoni, "Endi bojomu?" "Aku urung rabi." "Mosok? Endi KTP-mu?" Lah, kok didelok status niku perjaka. Teng nggen kula 12 dina. Akhirnya kula niku 2 hari setelah itu entuk undangan ngaji teng kutha Blitar, tak jak. Mulih ngaji jam 12 awan teng lampu merah Blitar, namanya Jalan Cepaka. Niku enek wong wedok gendong bocah cilik nyedeki mobil kula, "Pak, nyak paring-paring, Pak. Kula cetino dereng maem lho, Pak." Sampeyan kok guyu, rumangsamu pantes apa piye? Kanca kula ini sanding kula iki tak omongi, "Enek dhuwit 2000 ge apa? Iki lek enek wong njaluk iki." Dikeki kula 2000. "Bu, jenengan dongakne mugi-mugi kalih Allah kanca kula niki enggal diparingi jodoh. Amin, amin, amin." Mari kejadian niku 3 dina kula nampi tamu. Lha kok jagongan-jagongan, lha kok muni ngeten, "Pak Lukman mboten kagungan jago. Kula kagungan babon." Akhirnya tak omongi, "Bro, enek wong golek jago ke lho. Tapi sing wedok nono. Piye kowe?" "Ndak masalah." Akhirnya tak tempuk nih, subhanallah. Lah kok pitung dadi sedekah 2000 entuk bojo. Oi, sing rong rabi sesuk ning lampu merah. Hei, sesuk ning lampu merah. Goleki wong mis. Kula wingi ngaji ning Malang iki wonge jadi tau muter YouTube kula. "Yi, jenengan tau ndhawuhne ngeten-ngeten." Bidan niku. Niku bidan. Terus, "Lah, kula wis kuwerep lho, Yi. Sedekah ping ping rondo niku. Kula sedekah teng wong wis kok dereng entuk jodoh-jodoh to." Mila temu bidan dereng. Batinku, lah tak nek dhewe ae aku yang. Loh, iki mau nek bojoku ya. Alah, kiri-kiri aja. Bu. Bu. Maem bareng nggih. Nabi Ibrahim mendapat gelar Al-Khalil mergo seneng maem ba. Padha-padha zikir niku apik bareng tiba. Duh, sampeyan iki padha-padha zikir melu istighotsah ya misdah itu hebat. La dina illa bil jamaah. Agama kita ndak akan sempurna lek budal dhewe. Panjenengan nek melu jamaah zikir niku dawuhe Kanjeng Nabi ni taman surga lho. Kanjeng Nabi nate dawuh ning sahabat, "Sahabat, awakmu lek mlaku-mlaku petuk taman swarga, mandeka melu nang kono." Napa Kanjeng Nabi taman surga kuwi? Wong-wong sing kumpul krana ngegungne Allah, mulyakne Allah. Jadi awake dhewe ngene iki zikir bareng niku karo Kanjeng Nabi dikatakan taman. Masya Allah, lek zikir dhewe mboten. Sampeyan ngeten iki dikatakan taman surga lho, Pak. Padha-padha zikir niku apik bareng tinimbang dhewe. Ada unsur taklim, ada unsur pembelajaran. Jenengan maune gak iso istighosah malih iso. Nerokne Gus Agung, nerokne koncone sandinge, malih kenal ya Misda, kenal wiritane Mbah Yai Malik lho. Lek dhewe, ah gek ngene iki ya panggah dituku jamaah. Kok wong sakmene kae 2000 akeh, enek sitok sing ikhlas, kabeh niki karo Allah ditulis ikhlas lho. Niku lho penake sampeyan nek dhewe lek ora ikhlas wis ora eneng pilihan. Tapi lek ngene iki kok enek sing ikhlas sitok ae. Dan saya yakin dari ribuan orang ini gak ketang enek wong 50 enek insyaallah sing ikhlas. Lah, sing ora ikhlas katut, sing ora ikhlas katut. Mergo iki karo Allah dituku borongan, ora dituku ijen-ijen. Bahkan dawuhe Kanjeng Nabi wong ki lek gelem zikir bareng niku enek hadis sahih, inna lillahi malaikatan sayaratan fadlan. Allah ki duwe malaikat sing bedina mlaku-mlaku goleki wong zikir, goleki wong istighosah. Ketika ada majelis istighosah, malaikat ning langit ki mudhun. Jadi demi Allah, hari ini teng kiwa tengen kula karo panjenengan nek malaikat sing turun, Bu. Hadir di tengah pengajian, hadir di tengah istighosah. Ketika istighosah niki mangke selesai, panjenengan kundur teng dalem, kula wangsul teng Blitar, malaikat munggah nang langit, dilalai kok petuk Allah, ditanya, "Ya malaikati, min aina jitum?" "He malaikatku, teko ngendi awakmu?" "Kula saking Lamong, Gusti." "Lamong ndi?" "Badas." "Enek apa ning kono?" "Sami ngegungne panjenengan, mulyakne panjenengan, nauhidne panjenengan. Bar niku enten pengajian, bahas ilmu agama panjenengan." Allah terus nih, sing teko akeh kuatah. Pak Lurah dugi nyumbang duka. Ngapunten, Pak Lurah, ngapunten. Niki mek ben rame lho, Pak Lurah. Ora lho, malaikat, wong sak Lamong rawuh ning istighosah, nang pengajian, nang zikir. Sing dipingini apa? Ya Allah, malaikat kok cerdas. "Jannatuka ya Rabb." Sing dipingini swarga panjenengan. Malaikat wis apal potongan-potongan wong-wong pengen swarga ki apal. Sampeyan pengen swarga napa mboten, Bu? Wis muni pengine senajan ora pantes. Duh, awake dhewe ngomongne pantes ora pantes iki tenan lho, kula kadang mikir aku ki ya ora pantes mlebu swarga. Lah nggih ta. Wong sing demen karo napa? Wong sing mlebu swarga wong sing demen karo Allah kok. Jenengan karo Allah demen? Ah, tenane. Sampeyan karo Allah demen? Eh, jajal lek demen tak takoni, wong enek bocah lanang muni "I love you" ngene, cah wedok nukokne pulsa ora tau. Sampeyan jadi demen karo Allah, bar maghrib suara ngaji karo suara TV kathah pundi teng dalem jenengan? Eh, ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep endi? Eh, maca Quran karo maca WhatsApp sregep endi? Eh, alah, jadi demen Allah. Rukuh jenengan karo klambi jenengan akeh endi? Eh, alah, rukuhe ya mek nyitok kuwi. Eh, alah, lek ngumbah tahun pisan. Eh, alah, jadi demen Allah. Teng dalem panjenengan kamar tamu karo kamar salatan apik endi? Eh, alah, kamar salatan saleh mburi dhewe cedheke kandang wedhus. Yo dapat di keramik dipatlah. Dapat dope padang, dop lombok 2,5 watt. Kayak ngono kok demen karo Allah. Jajal ruang tamu, di granit, Lampune sing, Cek ning kamar salatan melas enek centelane. Ya Allah, sing kene BH androk sempak katok, la ilaha illallah. Ngono ki ya wani yo nyentelne sempak ning kamar tamu. Nyentelne BH ning kamar tamu wani apa ya? Lek ning kamar salatan tok wani. Coba muni ndak enek uang. Lah enek Gusti Allah. Ya ora enek uang, enek Gusti Allah. Kanteng mriku jenengan membangun komunikasi karo Allah. Kamar paling apa sih kamar salatan. Bu, nyapa? Memeane garing salah pundi? Kamar salatan. Bu, karake garing salah pundi? Kamar salatan. Kamar paling apes. Kula dek kapan dolan ngene dulur kula iki jamaah karo bojo kula salat zuhur. Entuk rakaat kedua iki enak-enake maca Fatihah kok enek suara nging. Lah kok ning kamar salatan enek sanyone to, kurang ajar ya kene. Kok iso ning kamar salatan enek sanyone iki lho. Wis jan awake dhewe lek karo urusan Allah iki jan ra patek beres. Tuh. Pak, cara sampean Jumatan, jadi sampean ya demen Allah. Ning sak panjenengan nek dhuwit patang lembar 100.000, 50.000, 20.000, 1.000, sing kelebokne pira, Pak? Ayo ngono kok demen Allah. Bolak balik ning ndi tak peseni aja pisan-pisan nglebokne dhuwit 1.000 ning kotak amal. Dhuwit 1.000 gambare pati murah nggawa pedang. Wong nggawa pedang aja dijak ning masjid, jak ning tegalan. Wong nggawa pedang kok ning istighosah iki lho. Sing dijak ning istighosah sing kuplukan kae lho, Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula karo Menteri Keuangan dhuwit 100.000 digambari wong kuplukan, kuwi kon ngejak ning masjid, kon ngejak nang istighosahan. Lah wong Lamong lho kok malah sing dijak ning masjid sing nggawa pedang. Akhirnya dilebokne kotak amal mbacoki kancane. Lah dik jemuah kula niki bar Jumatan kan jagoan karo takmir ngitungi dhuwit jariah. Lah kok enek dhuwit 5.000, lah kok tugel dadi loro. Lah kok sandinge dhuwit 1.000. Eh alah, tibakne iki lho sing bacoki kancane iki. Hei. Kaya ngono kok demen Allah. Hoi. Pak, umpama dina iki sampean panen pari 2 ton kok pipi nang bakan. Mulai jam 7 sampai jam 12 awan panas, sampean cekeri jam 12 panas, jenengan pinarak nang kursi, lah kok keturon, lah kok tangi-tangi 2.30. Lah kok mendung puweteng arep udan, lah kok 2.30 lagi tangi. Peh, ki arep udan. Urung salat zuhur, lek ditinggal salat zuhur gabah iku danan, lek ditinggal ngentasi gabah zuhure sing udul, ngentasi gabah apa zuhuran? Anake muni, "Ya, wektune meh entek," cangkemmu kenyih. Eh, gabah karo pangerane cek abot gabah ya. Ya apa rayu? Awake dhewe iki ya ngene iki. Gelem becek ora ya ketumpangan. Ya apa ora? Becek ora yu kere men aku mantu dek ora ngetok. Ya awake dhewe ngono kuwi. Kene iki pendak malam Jumat yasinan disukani maem to. Bar yasinan paling ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngeteri sampean. Anake muni, "Bu, mriku mboten diteri," kono ora tau ngeteri rene. Model kaya ngono kok arep ning swarga. Wonge teko. Iya lah. Ono demen Allah. Wih. Iya apa rayu? Apa kamu? Ya untung swarga ki ora pantes, surga itu hak prerogatif Allah. Mungguhe manusa ora pantes, tapi lek mungguhe Allah pantes, tidak ada yang bisa menghalangi. Muga-muga awake dhewe pantes mungguhe Allah Subhanahu wa taala. Lho kat wong sakmono kok njaluk swargaku apa suruh swargaku dereng Gusti. Ya malaikat, lek tak dudu swargaku kira-kira sing dijaluk apa ya? Kula yakin sing dijaluk didohne saking neraka panjenengan lho. Lah wong-wong sing hadir ning istighosah wis roh nerakaku dereng. Kira-kira tak duduhi nerakaku kira-kira sing dijaluk apa setunggal Gusti? Sing dijaluk setunggal apa pangapura panjenengan? Lah nyapa? Mboten enten sing saged mbatalne mlebu neraka kejaba pangapura panjenengan. Akhirnya Allah dawuh, "Eh malaikat, istami'u istami'u, kumpul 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 kumpul." Akhirnya malaikat sak langit didhawuhi, "Kat, lek pancen wong sing istighosah dijaluk pangapuraku, seksenono sak bubari istighosah kabeh dosane tak ngapu." Amin ya rabbal. Ngene iki lho apa pokoke lek ditandangi jamaah, mulih jamaah istighosah dosane dinga pokok lek zikir berjamaah. Bahkan ning swarga, ning akhirat iku mboten dhewe lho yu. Ning akhirat sok ya berjamaah. Yuhsyarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Sok ning akhirat iki wong dikumpulne karo sing didemeni. Lho, dikumpulne iki bareng apa dhewe? Bareng napa dhewe? Ning akhirat ki sok tibane gak enek wong dhewe, berjamaah. Lah sampean sok jamaah karo sapa? Ya sing karo sampean senengi. Lek sampean seneng karo kiai ya kumpule karo. Lek kumpule lek senenge karo ulama kumpule ya karo. Nek kumpule senengane karo artis Korea sok ning kono kumpul karo artis kok. Lek senengane karo selebriti sok ketemu karo sele. Ora teko nggen mergo awakmu dikeki alamat palsu. Akhirnya ning akhirat mek kemana kemana kemana, di mana? Sok lek senengane ning donya karo selebritis sok ning kono petuk karo sele. Ora teko nggen mergo dijak maju mundur maju mundur maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lha lek maju-maju lek mundur-mundur bingung nek kancane iki jenenge. Awakmu lek nek ngarepmu lungguh maju mundur ora kok jejeg. Iki wong pekok iki jenenge. Lek maju-maju ngono lho yu, lek mundur-mundur. Maju mundur kok cantik iki. Kuwi ora cah Jakarta wae enek ini. Ngono kuwi lho wong Lampung ya dawa men. Yo. Lah jenengan melu istighosah iki sok awake dhewe dikumpulne karo ulama, kumpul karo Mbah Yai Abdul Malik. Ngono lho yu. Mula aja dhewe, mergo ning akhirat tibake ya jamaah. Kaya ngene iki lho. Awake dhewe esuk ning akhirat jamaah. Wong ning donya sampean ziarah Wali Songo ya ora iso dhewe ngono lho. Ya apa ora? Wani budal dhewe ziarah Wali Songo. Sampeyan umroh budal dhewe wani? Budal umroh ya jamaah, ziarah ya jamaah. Lho tenan, awake dhewe iki gak cukup dhewe, donya gak cukup dhewe, akhirat ya gak cukup dhewe. Mula la dina illa bil jamaah. Agama itu tidak akan sempurna kecuali kita kerjakan secara berjamaah. Panjenengan sudah betul, kita sudah benar derek istighosah, derek Gus Bet ngaji. Napa jenenge? Al Hidayah. Niku Gus Bet niku karepe ya ayo dijak jamaah. Ngono lho yu, aja gampang dhewe. Tentara iki lek dinas ning ndi kok dhewe, kebedil musuh kuwi kok. Lho, tentara sing kebedil-kebedil ki mergo dhewe kuwi lho. Jamaah. Nah, ngono kok arep dhewe. Ngon melu NU gak NU NU-an iso budal dhewe sih ning akhirat. Wong ning akhirat wong sak alam donya kumpul, mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Lamong kok. Lah lek mau budal dhewe iki lho piye iki lho. Siti Lamong teko. Ya Allah. Yo, sepurane ya tai. Bu, Bu Siti. Ya wong tibane wonge teko. Lah iki ya Bu Siti. Lah kuwi ya Bu Siti kok padha kacamatane. Ya Allah, jeneng Siti ki pasaran ya. Ya. Ngono kok ngene kono kok ning akhirat arep budal dhewe ora iso. Mula sampe enten dawuh wingi ditulis kali kanca kula niku lho. Sapa kae jenenge nika? Niku kanca kula ning senengane nulis ning grup. Dawuhne Imam Al-Ghazali. Beliau nulis ngeten, tak semaki, aku gak komen ning grup alumni Jambes ini. Yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut telu, siji ambiya, summal ulama, nuli ulama. Wis. Sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut ulama. Ambiya para nabi, lek ora para nabi para ulama. Yang kita ikuti hari ini adalah ulama, melu istighosah, melu ulama, melu NU, melu pengajian Al Hidayah, melu torekoh, melu. Mula sing durung tarekah melu torekoh iya melu ulama. Mergo ning akhirat kena dijaluki nunut ki ulama. Sering tak critakne, besok enek wong glantungan ning ngisore jembatan sirat sing dawe wong Pare, siratal mus, arep ceblok ning neraka jahanam. Lho kok moro enek kiai liwat nang dhuwure jembatan, tiyang sing arep ceblok iki muni, "Ya fulan, akhisni, akhisni." Yai, jenengan tulungi kula, jenengan tulungi kula. Kiai langsung noleh, "Ya rajul, man anta, sapa awakmu?" Lah kok muni sing meniku, "Ana min jumlati astiqaik." Kula niki penderek jenengan, kula niki lek ngaji teng jenengan Al Hidayah, kula niki lek derek torekoh kalih jenengan, kula lek derek istighosah kalih panjenengan Mbah Yai Malik. Ya Allah, awakmu dul. Langsung kiai niku matur, "Ya Rabbi, sadiqi, sadiqi, sadiqi." Gusti, jenengan tulungi kanca kula, jenengan tulungi kanca kula. Akhirnya Allah dawuh, kat malaikat dalem, kae enek wong arep ceblok, junjungan unggahno nang dhuwure jembatan. Malaikat mibur junjung salap dhuwure jembatan, dirangkul kalih ulama, akhirnya mlebu swarga bareng karo ulama. La dina illa bil jamaah. Tolong kalau beragama jangan sendiri-sendiri. Lek teng Lamong enek majelis taklim ndereko, lek enten istighosah ndereko, lek iso lek enten torekoh ya ndek. Semakin banyak sing jenengan dereki, semakin banyak keberkahane. Ngono lho yu. Kok muni rat istighosah istighosahan. Itu mutal dhewe kok piye? Sampeyan lho duwe dulur ning rumah sakit Karang Menjangan, ngindangi mek dikeki alamat tok. Anu lho yu, ning lantai 2 ruang anggrek nomor 26. Budal rono ora takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit awakmu yu. Kuwi ning donya ae kaya ngono, apa meneh ning akhir. Wis, jenengan derek ya Misda, niatana sitok derek ulah. Wis, tibakne agama ki kudu karo berjamaah. Sampai ndonga niku lho, Bu, tibakne apik berjamaah. Dicontokne teng Quran. Nabi Musa niku nate ndonga sing ngamini Nabi Harun. Nabi Musa niku nate ndonga sing ngamini Nabi Harun. Eh, tibakne konteks Al-Qur'an, wong ndonga ki tibakne apik enek sing ngamini, enek sing do. Ndonga ki sing apik ngoten. Mula wonten setunggal hadis didhawuhne, ning ndi enek wong kumpul kok sing sebagian donga, sing sebagian ngamini, tidak ada kecuali doanya dikabulkan oleh Allah. Wis. Niki mengke lek kula ndonga, jenengan sing ngamini, wong sakmene kae enek sitok sing tulus ikhlas krana Allah, insyaallah dongane kabul. Lho, ndonga ki tibane apik berjamaah. Pernah malaikat Jibril itu berdoa sing ngamini Kanjeng. Tibane donga ki tibane lek tuntunane agama, oh, apik berjamaah. Mula hari ini banyak saudara-saudara kita sing enekne doa sae. Bu, berjamaah nggih. Nderek jamaah nggih. Dadi ning akhirat ki ya jamaah, mlebu swarga ki tibane ora dhewe. Mlebu swarga ki tibane wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Tibane wong-wong kuwi sok mlebu swarga. Wong sing takwa mlebu swarga niku zumara, tibane berkelompok-kelompok, jamaah. Mlebu swarga gak dhewe, jamaah. Enek kloter pertama grupe kiai. Enek kloter kedua grupe pecinta kiai. Enek kloter ketiga grupe ahli Quran. Enek ke grup keempat grup qiraatul Quran. Grup-grup yu dhewe-dhewe. Enek grup zikir, awake dhewe sing melu grup kuwi. Wis bene makin bauri dhewe. Oke, tapi kan cara gerbong abah teko stasiune bareng kok. Bene makin ning mburi grupe campur wedhus, campur bebek. Nggak masalah, yang penting teko tibakne mlebu swarga ya berjamaah. Ya Allah. Lah, ternyata sok ning swarga itu ada nikmat yang paling agung, jenenge mirsani Allah. Tak duduhi sampean. Dadi ning swarga ki nikmate kuwatah, Bu. Sing paling gede ki nikmat roh Allah. Jadi swarga ki nikmate masya Allah. Tapi sing paling agung nikmat roh Allah. Lah, tibane teng mriku ketika awake dhewe niku sok tampa nikmat roh Allah, harinya hari Jumat niku tibane mboten dhewe-dhewe, berjamaah. Dadi sok ning akhirat ki tibane awake dhewe kepethuk Allah niku mboten dhewe, tibane berjamaah. Ketika Allah, awake dhewe pirsa Allah niku teng kitab didhawuhne. Niku Allah langsung dawuh ngene, "Piye? Ning swarga krasan apa ora? Sampeyan jawil kula." Yi, jenengan matur kula sungkan kali Allah, yi. Aku yo ora penak no. Jawil Pak Jakfar. Eh, maturo, aku ora penak aku. Kowe guruku kok maturo. Pak Jakfar lho kok gak wani. Jawil Gus Sasin. Gus, jenengan matur. Gak penak enek Gus Agung. Gus Agung dijawil. Gus, jenengan sing matur. Gus Agung matur, "Nggih, Gusti, kerasan." Tibane sok ning swarga ki berjamaah, ladina illa bil jamaah. Tidak ada beragama sempurna kecuali secara berjamaah. Wis, sing dilakoni awake dhewe betul. Hari ini kita itu ikut istighosah, ikut istighosah niku jamaah. Sing jenengan lakoni betul, ikut torekoh niku berjamaah. Sing jenengan lakoni betul, pengajian Al Hidayah niku ya berjamaah. Wis, ya Allah, 11.30. Ki jenengan lungguhe kok wis enek sing ditekuk, selonjor, tekuk, selonjor. Ngono ki aku wis ra penak. Enek sing wis tase diselerekani ditutup, ki terus dicangklongne. Kok ketok-ketoke ngejak mulih to wisan, ya Allah. Lah, kuwi enek sing, lah kok sirahe senden ning wit kuwi sapa kuwi? Lah kok kudu ilang ngono. Nah, enek sing anake nginang ngene ditorak tarik. Pun, Bu, nggih. Pun nggih. Pun, pesen kula niku wau, ayo nasakuri kemerdekaan dengan ibadah. Ayo beragama ikut berjamaah. Tenan. Benjing ben mauludan rawuh nggih teng Jampes. Nah, benjing ben sing ngaji kula malih. Apik sok ben ceritane. Pun, para hadirin, sementara niku ingkang saking atur niki lek tak tutukne ya ora tutuk pesene Sayyidina Ali ki 5, bahkan enek sing riwayat itu dawuh 6. Iki cek tak critakne loro wis sak jam pundul. Pun, jeng ben rawuh ki teng Pondok Jampes, kersane pirsa daleme Mbah Yai Malik, kersane pirsa daleme Mbah Yai Iksan, kersane pirsa daleme Gus Agung. Gus Agung lho sering rawuh teng tengah-tengah kula karo panjenengan. Mula awake dhewe sok ben mriko nggih. Niki wau sing dari Lamong kali Gus Bet wis disiapne sepur. Terus mangke kersane Semper Pondok Jampes nggih. Pun, mugi-mugi barokah istighosah, sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra putri soleh solihah. Muga-muga sing rawuh sedaya enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh sedaya lamun seda pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulana salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa janibna al fawahisha ma zahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piyantun ingkang hadir wonten majelis istighosah menika ya Allah, khususan khassah dzurriyyahipun sedaya warga Desa Lamong, Badas, Kediri ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon, usan khosoh guru-guru kawula, masyayikh Jampes, usan khosoh Pak Lurah Lamong estu, menawi wonten atur kirang sae agunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.